Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Muhammad Mujib, kelas 11 IPA 3 SMA Kemala Bayangkari Setunggal Surabaya. Teng mriki kula badhe maosaken geguritan laline kabudayaan. Laline kabudayaan. Saiki unine gamelan wis saya lali. Amung ana uninan kang gawe panasing ati. Dek biyen tangtunge gamelan isih bisa dirungu. Lakuning tembang dolanan isih ana sing bisa. Bocah-bocah isih seneng nari Jawa, nanging saya suwe saya sirna. Wong Jawa saiki wis padha lali. Kepiye nutuke gamelan, kepiye unine tembang dolanan. Kabudayaan Jawa iku kabudayaan kang sejati, sing kudu bisa diopeni kanggo mulyaning Indonesia iki. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi